Pesenane teko lho. Ngerti kok? Ngerti kok? Oh iya. Bayar orang minggu. Tak punya putih. Bayar bos. Iya deh, aman. Bakso keluaran terbaru meneh. Wis gak bakso tumpeng mesti saiki. Jenenge bakso apa, Di? Tumpeng. Yang ini bakso tumpeng. Sekarang bakso tumpeng sudah nggak buat lagi. Ini ganti bakso jumbo. Seruput. Ker. Ker, Di. Alwi mah. Aku ya tulang spesies 3.000, Mbak. Enggak paham ya. Sak kafe Alwi. Hmm? Alwi. Pesan Mas Dino, njiko ke. Apa? Jaluk tahu. Ora mudah ganti rego. Lah ya kuwi jatuh 3.000 dah. Siapa? Tahune piro? 10. Piro, Di? Sisa le njiko le lho. Kalau kerupuk ora kuwi. Oh, sisan kuwi. Karo kerupuk ora? Kan Ai. sitok. Ai wes ho. Mbok kuwae piye kuwae mah? Apa ya? Lebok suntak kok. Utahne kok. Disuntak terakhir kuda. Jatahe loro lho. Ora kok. Kok yang sing bayar ya Sungadi dhewe. Mau kok ngomong uyu. Lha piye? Sembayar aku apa kowe? Uwe opo. Lah ya kowe. Lah ya kowe apa aku gak bayar? Uwe. Oh kowe. Anu. Sungadi bakso bayar bakso super jumbo. Regane piro? 12.000. Aku mah. Ora sida madang. Ya sudah makan. Kok sembayar aku kok nangis aja nangis. Wis gede kok nangis yo. Diguyoni. Iya, mbok selehke ning dalan ki pahune. Cipuk. Mulai opo kayak selehke ning dalan. Yes. Tekok tengah dalan san mesti kuno. Oh, udah kuka-kuka. Buka-buka. Panas. Ya opo. Ini. Oh. Ini. Dang. Loh. Kayak iman to. Apa ini? Selindi itu kan. Sumuke. Hei, ayo. Wah. Beniki ini Mbak. Ini yang kopo. Gua ning kantor bolong. Ini anu kantor kok. Ambing rel. Ini ada dalam.
dalan. Ayo. Oo. Ini ganyan daw po. Ganyan daw po. Ya. Mata ko yan pa para dili. Dili. Kasi nga yan daw po. Pagka selesai kontrak sing kono sing kulone ini Ade bersikap nganding asalam. Mas, dua mas. Iya, engko bos. Wih, Yung saya, Madang ngose. pada dina nih ngetan gede. Ya, dia boleh rotok dini. Nek kangguk malah murah daw po. Bar mangan wareg bayar. banyak uang ngopo. Saya bayar kowe. Aku beli uwe. Aku yo ora duwe i. Ini ki menang rame. Kok sebayar mbake kok aku ora duwe ya lho. Jajal. Nek kamera tak akoni karo bondo. Aduh. Karo pun gara-gara tipe nih. Iya. Kan wingi kita oke kan yo sing tapi kan kudu apa apa ya lah ya. Ada itu ya sini. Media milah Ini ki ana sing rego 1.800 karo Mbak, apa ini mbak? makanya belum Lah iki lebih gede rame iso. Sing ngomong kata iki gede. Iki apa? Oh, ek di 8 X6 juga. ton. X6. Oh, ek mah. Ek beli ek di 8. Kuwi yang berpura-pura ini yang Popon nanti. berkakon. Iya ya, apa ini ning ndi Mas? Iki Ya, apa nih? ora diesel. Pan. Apa iki? Tahun Kalau tipe ini wis ketinggalan iki. Samsung. Samsung Galaxy Galaxy A50. Paling kayaknya mah terus ya ini. Dan tuh kayak itu nyaman kalau tuh pakai Nah, ini anak kayak ini dolar karo Infinix, Oppo, jual kayak Iki nek ganti LG ini ganti ori. Iki 1.800. berapa ini? Ini ganti LG ini sing ori. Tapi tiap nek counter gak enek ori. Ori ini iki orang anu ki soalnya itu sekarang ya. sense. ya mas. Bisa produksi sih kita bisa. Ini orang ketinggalan nih, orang kan isi. Terus masuk orang ori baru. Biasanya yang potongan ya kayak ini plastik. Dipotong. Ini kan pikiran cuma di sisi potong di sana. Terus dipotong pisan. Tapi yang ini enggak terus untuk casing yang Gula casingnya saya sih wis gawan ini. enggak. Biasanya kayak aneh. Biasanya berarti bukan salahnya. Bukan uangnya enggak tahu kemana ini. Casing harus di Nah, nanti durasi kayak ini mana? Apa ki? Aman itu punya kamu. Mbak, apa mbak? Kan beri mas bang. Kan ini anak ini kan ini yang ini. Yo, opo. Wih, baksone itu kok kono ki. Emoh ke? Sekarang semua ya ini. Ganti. Banyak. Lagi Oppo A53 nih. Kanca-kanca aja pengen pesen iPhone lah pengen enggak minat ada nih ada nih teman-teman Hei, tayo. Lah, poso lho kuwi wis 24. Lah kan Bu kanjane lan aku anggur tak buat cuma-cuma nek digagal. wih urun tak itu senang Suput. Nek bisa
Wei. Wi mau sing gedhe wi. Tengah wei. Sing gedhe mau. Wei Mas. Hello Kitty. Mas. Wei Mas. Mas. Bakso jumbo, super jumbo. Isinya apa itu? Ada isinya enggak? Ger. Enek ndek koyo iki. Bakso beranak wi jenenge. Bakso jumbo apa bakso beranak? Boleh lah glinding. Mau dipangan guys. Mangan dong rampung kok. Engko ya bos, engko. Engko sik bos. Berarti gak bisa mudah. Gak iso. Sik ya bos. Sabar ya. Nyebar godhong karo sabar sawetara. Nyebar godhong tawis sabar sawetawis. Sik ya bos. Hei, Hello Kitty. Hei, Tayo. Belum 5 menit. Yo gampangane kan sak kilo mbak ngono kuwi. Upamane duwe yo upamane gak duwe. Tahu lho dipangan Pak Lambo. Lah yo ngono. Cok neh ra wi. Gak duwe gampang yo apa. Sing. Cok neh ora? Gak. Jok iki selang wi. Orang blok keri kon bulan. Berarti cara ngajar gak stasi pisan pas minggu pisan enggak setiap hari. Kabari nek iso jabari gak. Coba. Setiap malam Senin. Orang bercukup stasi pisan no. Aku desa PDB kuan. PDB iki per harine kata iki. Tak iki. Yo, alah ngono. Mas. Tak iki 20.000. Dari wei. Sabar sik ya bos. Hei, Tayo. Wis rutin wis selok. Dek nono. Wong maksudku ngene lho, tak gawe selawe. Hei, Hello Kitty. Delok rai petani to sampeyan iki dipir satu kan iso ngoni kan. Mas. Nih. Lah nek 50 yo gampangane nek rai petani ora Yang ngapus. Mas. Entek. Entek. Dompet. Entek diborong Sungadi kok. Hei, Tayo. Hei, Tayo. Apa wis mulai barang anu aku wis mulai tanggal 1 gawe. Yang Mas. Sik oh, sabar sik oh, bos. Hello Kitty numpak Tayo. Nak nan. Enak-enak mangan bakso beranak jumbo genah wareg regane 12.000 ese 3.000 kerupuke 1.000 taune 1.000. Nah, engko bayare enteke 17.000 bayar dhewe
Oh, mau wis bayar EC tok wae, Pak. Bisa ya? Penasaran kok. Bar mangan wareg bayar dhewe, terus mulih turu. Uang awan uwu. Ora iso turu, lah apa ora iso turu? Uang mak ungo. Pakmu lunga? Lunga nanti. Uang awo. Nilik wong lor. Nilik wong loro ora mulih-mulih. Oh nangis yang papa. Mulai jam 4. Nangis. Oh. Nangis yang papa. Hei, tayo. Naknan. Ketik rek spasi wareg, kirim ke 17.000. Hei, tayo. Anak buahmu lho, Ti. Yang mas. Anak buah Sungadi. Dites apa ceklek we? Modelnya kayak es buah kan toh, es buah kan. Bah. Permangan wareg SW sentek. Dari kurang rokoke. Mbak. Ngapa? Ben kono. Mas, Panas. Jadi ya gon dua, gon extend, gon XCD kiri, terus gon apa kasure, terus gon foto, Nak buah Sungadi. Mbak